Goro-goro, goro-goro candraning, goro-goro bumi gonjang-ganjing, langit gumarang, tangising bumi kelawan langit, tangising bumi ketiga dawa lengah lemah bengkah, lindhu kang tanpa sangkan sedina kaping 7 mangambal-ambal. Kluwung pating palengkung teja mangkara-kara nganti kontrang kantringing para kawula. Awit akeh sato tan antuk boga mina kesatan warih. Anom tuwa kang sirna kapetang teluh gagrag roning mandura. Tangising langit udan barat salah mangsa banjir bandhang kang tanpa sangkan. Gunung longsor kawur padha dene gunung. Bledug mangampak panjering sapi gumarang. Gura gurnita jagat kagiri-giri. Tempuing gara-gara akeh para pandhita kang sami ngeningaken cipta nenuwun marang Jawata. Ratu-ratu kang samiya jegreg ing panggalih. Kenging panuwun murih tata tentreming jagat raya prandene datan katarima. Mulat bumi kalawan langit kaya katangkep-tangkepa lintang lir rinanta-nanta lidat tatit pating klawer slarat taun pating slorot. Baledhug swaraning kawah candra tirta kang kinebur kebur kinoclak koclok lir Gambiralaya. Pintu sela matangkep kaya bujat-bujata menceng woting ugal agil. Ngakak tutuking Sang Hyang Anata. Boga kopat kapitan petite lir pecut penjalin tingal. Kanthi akeh para widodara widodari kang sami anjli kepati. Gunung jamur dipa kaya ambruk-ambruka. Rikala semana sang prapara mesti prisa kawontenaning gara-gara enggal ngasta tirta kawandanu. Katetesaken sirep padha sanalika. Sireping gara-gara ana swara kang tanpa sangkan. Jumleguring angkasa pindha Gundala Sasra. Gundala Sewu gelap biar padang terawang jagat sumilak gumlaring jagat anyar. Gara-gara kedadian sangka polah tingkahing manungsa ingkang kurang tata, ingkang sakerepe dhewe nrak angger-anggering agama. Mbegegeg ugeg-ugeg humel-humel sadulita. Perkincong tak bong bubala warudaya di negareng wong kali jodhi sapa sing gawe. Anakku Bagong, anakku ya Rama, wonten dawuh menapa iki Bagong hadir jan. Anakku Gareng, ya Gareng ku hadir, tanganku ceko ngene iki ora apa-apa ya Maya. Tak syukuri, sikilku gejing ngene iki ora apa-apa, aku tetap bersyukur. Tasih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat. Ngaturke panuwun. Iya Kang. Iya Kang Gareng. Aku ki ya Bagonge sing ngene iki, Mbok. Awakku blanduk-blanduk kaya ngene iki, Guys. Pokoke iki men Sanain Corporation ngono ta. Gara-gara iki, aku ki ben dina sakjane ya wis olahraga, fitness ngono supaya awakku ki ben suda ngono kok. Lah ora iso suda-suda malah tambah terus tambah dina tambah
mlekuk ngene piye ya ta. Ora apa-apa, disyukuri wae ngono. Ta ora apa-apa kok ngono kuwi, tak kandhani. Ora apa-apa kudu disyukuri. Wong uripe bersyukur. Ha, mengucap syukurlah dalam segala hal, ya ta. Kowe kudune ngono kuwi, Gong. Mengucap syukurlah dalam segala hal. Akan apa yang akan terjadi dalam kehidupanmu, apa yang akan terjadi dalam suka dalam duka kowe kudu tetap bersyukur ngono Kong. Ya. Surah Sang Rasulullah. Ayo Rama, betul kandhane Rama Semar. Aku ki ya Bagong lah. Gara-gara iki saiki ki donyane wis tuwa sarene. Kabeh nang kono ana banjir, nang kono ana ketiga nerak. Ono ora udan, ora ana panas lho kok banjir. Nang Semarang ae ora ana udan, ora ana gluduk kok banjir. Banjire jare air dari laut rap ngono. Ya mergane apa? Ya wis mergane suwe-suwe laute ya saya semakin sempit. Wong laut kuwi dadi barete pantene kuwi nang pantai Marina kae ya ta. Ngono dadi uruk, dadi nggo omah, dadi nggo bangunan ngono pantene semakin laute saya lah iya kuwi mau sempit ya ta. Ibarate samudra raya laute saya sempit ngono. Terus akhire ora muat. Banyune ora iso nampung banyu. Akibatnya banjir ngono kuwi ya ta. Wis kuwi gara-gara menungsa. Nah gara-gara menungsa ya ana neh tebang hutan, tidak melakukan reboisasi lagi. Ngono, ya ta. Mbuh kae angel kandhan-kandhane wong-wong saiki iki angel kandhan-kandhane tuturane iku lho angel. Sak karep-karepe dhewe, ya ta. Ngono kuwi terus piye? Nek wis kedadian tanah longsor, banjir ngono sing disalahke jare alam, bencana alam. Padahal sing salah menungsone ngono. Ya ta. Ayo Kong, awake dhewe iki kudu ngkeki go praktikal mengasihi bagaimana pitutur untuk urun rembug ngono lho Gong jarene. Ya ta. Supayane wong-wong ki ya mbuh jenenge wonge kandhan-kandhanane ya siji gampang, siji angel, siji sak karepe dhewe ngono. Sembuh kae Gong ya jenenge wong akeh ya ta. Pengen sing menikmati, hanya menikmati saja. Kayu-kayu ditebang, illegal logging ngono kae to. Tebang tanpa menanam. Jarene hutan-hutan ditebangi, jarene arep diganti kelapa sawit. Ning ya ndi? Sadurunge tertanam kelapa sawit, hutan-hutan ditebangi malah banjir ya to. Kayu-kayu glondongan lho. Kaya sedulurku nang kono kae Sumatera Barat ning Aceh nggih kae. Piye ngono kuwi. Banyune sudah tidak bisa diserap oleh tanah lagi. Akar tanaman yang awalnya itu bisa menyerap air gitu. Ora iso saiki wong mergo wit-witane ditebangi kabeh ngono. Wis ajur kok ngambyar wis bumine iso ambyar.